Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indalayur. Inilah gerobaknya Mbak Kepo. Menonton dan jangan lupa kalau main ke Pantai Indalayur, mampirlah ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur mantul. Nonton, inilah gerobaknya Mbak Kepo. Inilah sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur mantul. Jangan lupa penonton. Inilah gerobaknya. Jalan di Pantai Indalayur. Jualannya masih sama. Pantai Indalayur. Penonton jangan lupa kalau main ke Pantai Indalayur, mampir ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur. Halo bocil, bocil, kamu mau mandi bocil? Bocil, loh bocilnya diam aja. Penonton dan jangan lupa kalau ke Pantai Indalayur, mampir ke sostelnya. Inilah. Halo ibu. Oh iya. Dan jangan lupa kalau ke Pantai Indalayur, mampirnya ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur mantul. Inilah gerobak ya Bapak. Inilah penonton gerobaknya Mbak Kepo. Halo ibu. Makasih. Inilah gerobaknya Mbak Kepo. Ya, pati kan jember ya Bu, mboten pati tok. Lah sampean ke masuk kontane Mbak Kepo lho. Oh, Mbak Kepo, wah, Ya. Mbak Kepo udah saya beliin. Ya, enggak apa-apa, Jajanan. bakule ya jadi eksis. Oh, waduh, Nah, bakule eksis ya Bu, mlebu YouTube kok, terkenal Iya. kok, viral kok. viral kok. Ditukoni malah Dibeliin. kayak sisik ya Bu. Bakule Bakule iki kok. Rewet. Tapi ben masuk TikTok Mbak Kepo sampean. Waduh. TikTok Mbak Kepo ambil YouTube Mbak Kepo. Ah, mboten ngoten mboten mampir niki sostel. Apa mau ronggone jenengan ya? 20.000 aja. Ya, enggak apa-apa lho. Malah tanduk lah, Bu. Malah 20 juta. Gara-gara Sampai konten nular, Mbak. Bu. Lah. Duit sampai nular, Bu. Nular. Bakule kok kerenyan cerewet era karuman. Mumbul kok lagi Mumbul, nggih. Enten tuyule mengken. Lho, kok ketika iku ana nganu kok. Nggih, mboten napa-napa karek jajane. Iya, iya. Nggih, karek jajan lah mboten. Nah, karek tergantung rezeki. Nah, ditelateni saja besok sudah mau healing. Healing ke pati ben kepethuk ibuke. Oke. Ya, sampean jualan di pasar, Bu. Iya, di pasar. Sekarang pasarnya libur, Bu. Hah? Pasarnya saya libur. ini libur, nah pasarnya enggak libur. Sampean sing libur. Wong kaya jalan-jalan ngene kok. tekan Iya. kene kok. Anak orang ngono mboten tumbas sostel Mbak Iya. Kepo. Dijamin rasa telur mantul. Nara anak sesuk ora dibaleni, Pak. Ya. Besok lagi takon kepencet ke sini hari Minggu lagi. Lah sampean ke sini terus ya ora kepethuk bakule wong bakule yo healing atene. Mau ngeterke Pindah-pindah. sekolah anak mboten Iya. ngeterke sekolah anak. Iya wayah sekolah. Nggih, wayahe Ya sekolah. rene nek liburan. Minggu, Bu. Hari Minggu. Anaknya kelas 4 alhamdulillah. Lurus somai ayai seneng somai ya, Pak. Ini enggak ada. Anak-anaknya batagor. Batagor. Nggih, mboten somen. Iya, Nggih. Pentol. Nggih, anane niku golek sing mboten enten jenengan kok. Ayo. Tibake malah kepencet telur dadar. Nggih, ada. Somene enggak kesini di Rembang. Lagi libur. Nggih, lagi libur di Rembang, tapi jarang mriki kok. Lah iki termasuk Rembang enggak? Nggih, niki lasem. Lasem ada. Rembang nggih tadi pas sampai liwat niku. Nggih. Niki lasem, tapi melok Rembang. Dok kenapa to dok kok ora ndak gage dok dereng niki. Mboten nikine kurang panas wajane.
Lah tak panasi mboten enten sing nyedhak. Kepanasan nggih kantil mungkin Ini aja. pinten, Bu? Ya, 2.500.000, Kak. Sumbas. Berapa, Kak? Lho, nular ya duit sampean. Nular lakon tenan lah iya. Iya. 20.000. Ya lho, malah berjuta-juta lah, Bu. Sampean ngerezekine iki. Amin. Sausnya dipisah apa dicampur, Kak? Kula Nggih. dipisah mawon. Ya, rumahnya pundi? Nggih, sampean tak pisah. Kula ngayur piyambak. Nglayur. Malah jatuh cinta dulu ah. Kene. Layur. Layur dhewe kok, desane dhewe kok. Tapi aku kok gak tau roh yo. Lah ini warung ibu nih Gun. Iya, maksudnya aku gak tau roh. Sampean paling kuliah nih yo, apa kerja? Kerja. Iya, Pun- gak pun tau to. damel. Iya. Gak tau mulai, maksudnya mulai tertentu Mboten ah, dino mulai. Bedina mulai. Lah kok gak kepethuk aku nek mikir tok nglayur. Mbok luru tak Tapi ketemu. sore. Sore, kerjane sore. Kok luru-luru apa lah, Bu? Ah iya. Oh iya, tukone yo rezeki ora tukone yo gak rezeki ngono wis. Belum blaset. Iya, bleset sih aku. Gak pula keloman kok. Dadine bleset. Marai dik mau kompore durung, wajane urung panas. Dik mau pun tak panasi, kepanasan kantil mungkin gak enak. Niku lho. Nggih. Gampang-gampang angel. Lah dik mau langsung jenengan gembruduk kok. Dik mau roh sampean dhewe yo linggah-linggih ngoten kok. Urung kepengin kudu jajan iki. Ya Mbak ya. Ah ngono lho. Mboten napa-napa, mboten jajan nggih pun penting moro pantai. Ya anak yo sekolah. Nggih, besok sekolah, liburan panjang satu bulan kok. Dadine amburadul mergo penutupan liburan. Iya ya. Makanya Rene ngopo dadi cerita karo kancane. Aku udah minggu liburan. Omam Minggune kene pantai nek Sayur. ibu pramuka barang iki mau apa? Kantil mulak nopo. Dekne tidak sempurna. panas, Heeh. Karo kan panas. Jipoki kok iku ndok enak. Alah indok enak, Bu. Lah iya Tapi kok. engko nek mosok comet-comet tak Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Wong ya enak kok. Ora kok lemah Kok iki. dadi siji ya, Mbak nang Ah iya. Sing enak ndoke kok. enak ndoke. Dadine dekne amburadul piye ndek mau marahi kok. Dadine amburadul. Dadi siji ya kok. Rasa sodol lah gak apa-apa sing penting ndoke. Ora digrosi baru kule yo. Sampean malah di belakang kamera ora ketok. Mlebu YouTube engko sampean. Engko sponsor. YouTube wis tak sponsori aku. Sampean. Iya. Wis bar kula wis gembar-gembor. Ya, Situku yo nek gak gembar-gembar gembar-gembor. gak enak ah. Engko diupload meneng-menengan yo lho. Dadine amburadul. Ini bakul ya pasti Iya. gembar-gembor ya. Gembar-gembor kok. Sadok dik mau ben panas sik. Malah amburadul. Sajir nomor ae. Dadi kupur-kumpur. Sosis kering. Ngono, jajawan semono ndak ya apa kari dak. Mboten niki mboten Ayo. bakule mboten koruptor. Ah. Lah bakule iku dikekno kabeh tapi yo mboten penak. Soalnya kan amburadul. Biasanya kan ayu-ayu lho, koyo niki ayu wae. Faktore kan dereng panas dik wau. Lah sampean manasi ya kesuwen. Ini wis kene ae keduanya. Napa tak gaweke lagi? Gak usah lanjut amburadul lah. Ngene anu pakai. Sampean sik yo, Kak. Tak ngurusi amburadul sik yo, Kak. Aku dipangan tamu ya, Mbak. Hah? Aku dipangan tamu ya. Dipangan tamu? Tamu Iya. iki kudu sing apik. Yo, ora maksudnya sampean ngusik, aku tak benakno amburadul sik, iki tak benakno. Wis parah. Cinta ini kok malah. Maaf lho nggih. Jadi ya malah ngono iku. Nggih, gak sayange iki, Mbak. Gak ngono, Mbak. Iki Nggih. apa marai urung panas mau. Maaf lho, Mbak, amburadul. Nah, ora apa-apa, Mbak iku doyan amburadul. Sampean pinten? Wis apa metakoki? Niki. Kula gangsal. 5. Ben
padha rata, dikeki amburadul kabeh. Pinter bakule ya, Ndek. Saus dipisah nggih. Sing aku mang ndi, Dek? Sampai dereng sampean kurang kok. Iki sampean 10, sampean 20 nggih. Nah, aku 10. Sampean 20. Niki sampean ndek mau jerene njaluk amburadul. Ambil amburadul aku mau. Nah. Amburadul, amburadul. Sampean dua napa? Maksudnya saus ya? Satu wae. Sampean dipisah nggih. Wis ora usah dipisah. Yuk, no. Wah, kemen takon anu ning ngeti Pak Sutar mang ngeti ya. Sak pinten? Lah wis. Sampean sito njaluk akeh ki susuke sampean. Wis meneng Niki lho. lho. 1 juta malahan. Rezeki Ya, wis wis tuku ning niki lho, Mbake. 1 juta. Pokoke penting ana sesuke ya, Dek ya. Njaluk sitok sampean njaluk akeh. Aku njaluk ngarep sithik. Monggo Pak Bu. Wis ya. Enak Bu. Iya, enak. Aneh-aneh sampean. Suwun ya. Ya, makasih dadah Bu. Es lalar. Wae iki, Mbak. Ya, sik susuke sampean sito Iya. njaluk akeh iki lho. Nanti yang ngono njaluke. Nggih. Sik dinteni Mas kesuwen iki Mas. 80 juta nggih ya? 78. Amit. Leres ya? Iya. Makasih ya, maaf amburadul. Nggih, pun urusi riyen anake tak nggih, tak gaweke tak pisah pun mengken mawon nggih. Urusi riyen. Ya, sik ya nang sik ya. Urus kowe Kak. Wis sampe mulih tamu nem lho Kak. Iya. Panas nang, panas hati-hati ya, sik ya. Mbak. Ya berapa? Ini pintar. 10 juta. Ini 10 juta itu. Ya, 10 juta. 10 juta. Wow, iki tuh lah masuk konten sampean. Kok ben meletak tok TikTok. Ini Dek, sendi. Coklat apa strawberry? Ini apa ini? Ini. Ya, ambil itu di situ. Bisa enggak? Tak ngladeni Mas kawet dik mau engko nek tamune wis mulai. Ya, makasih ya. Dadah, bocil. Sampean ya. 20.000. Ya. Sausnya dipisah apa dicampur? Jamur. Nggih. Sampean kayak caos ta ora, Cong? Kacung. Kacung, sampean dikei caos gak? Gak, putihan. Sampean caosnya dua apa satu, Kak? Tunggal mah. Beres. Nggih. Rumahnya mana, Mbak? Rembang. Gak boleh kepo ya. Dul. Balik nah aku, Mak. Ya, ora apa-apa, Mak. Urung mak-mak. Wes sampun iki. Niki lho teng dhuwur wajan.
Mboten tak selake ya saestu. Sepunten nggih. Nggih. Iki Mas ndek wau malan samianan. Marai ndek mau ana kaco amburadul. Kaco amburadul dhisik mau. Sapira, Kak? Pun. Nggih, mau sak kluthek mawon kena mboten ket. Pundi jenengan? Kula dari jaksa. Oh iya, maaf bakule kepo ya. Nanti sampean masuk TikTok Mbak Kepo. Wonge kan kepo, dadine jenenge Mbak Kepo. Mbak Kepo. Iya. Coklat apa pink? Ya, Anda ambil sendiri itu dari situ. Tinggi. Pinten, Bu? 10 juta. Dua 20 juta. Hah? Lah sampean kurang banter, Nak. Mlebu konten, Nak. Ya, makasih ya. Amin, Kak. Ya, makasih. Maaf ya, Kak, lama. Maaf ya, lama, Nang. Rewak nang dadi tak tambahi iki nang. Rewakane kok ngene nang. Maaf ya, Nang. Sampean pemain dino nang. Ayo wis ditakoki kok iku ya. Maaf ya, maaf ya. Yo, keponen bakul amit. Pun nggih. Makasih nggih, dadah. Wis ditakoki yo. Bangeten bakule iki kekeponen yo. Wis sampean ndek mung. Rembang. Maaf ya, bakule kepo. Sausnya dipisahi. Jadi satu aja. Jadi satu. Dicampur semua. Nggih. Maaf lama ya, Mbak. Di sini masih sama jualan di Pantai Indah Layur. Ini mbaknya dari Rembang, mampir ke sostanya Mbak Kep. Jamin rasa telur mantul. Penonton jangan lupa kalau ke Pantai Indah Layur mampir ke sostanya Mbak Kep. Jamin rasa telur mantul. Inilah mbaknya. Masuk konten ya, nggak apa-apa ya? Loh, kok sebentar? Kok sebentar kamu bocil? Ya, ndak bilas bocilnya? Nah, nggih. Sak berapa, Mbak? Sudah cukup.
Ya, mau ngono. Iya. Ora apa-apa, ndak mremo, pek dhewe. Aku gak. Amit, maaf Pak, Di Pantai Indah Layur ini mbaknya dari Gunem. Pamutan ing ngono. Iku gua lah, iku nem gua lah, cukup kono ben eksis. Ben eksis ini sana. Engko nek ndelok mertuamu ben gak ro. Ngenyek, aku ora ngenyek. Yo gak ngenyek. Aku ngomong kok ngenyek. Lho, sampean malah di belakang kamera. Yo gak ketok sampean. Rumah pundi sampean? Iki lho Mbak nek sampean ketok jelas sampean. Ada kamera limu. Iya, kamera. Ada. Ndek mau sampean tapi di situ belum saya kake. Nek dikake terus sak malah mungkin batune habis. Panas ya, Bu? Panas ya, enggak apa-apa. Iku engko dadi artis. Lho tak kon ngenggo kok malah mau coplok kacamatane. Engko akeh dadi artis engko kowe. Di TikTok dhewe lho, Bu. Nggih, TikTok-e Mbak Kepo. Oh, Mbak Kim. Ya, dan YouTube Mbak Kepo. Kan wonge kepo. Sampean dikepoin lah. Iki wong iki tak kepoin kok ngguyu. Ya lah, ada nih jenenge Mbak Kepo. Yo kepo ae. Kalih ngenalke dodolane nih lho. Ben viral. Enteni malah ngoceh nggih. Bakule. Ya piye? Ngoceh yo ngene iki. Tak cilik mau ae ngatek. Mbak Kepo. Iya. Wonge kepo. Ngadem panasen. Apa dede kowe? Karo apa kataku? Lah anakmu kok dengaran gak tintel kowe? Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Penonton jangan lupa kalau main di Pantai Indah Layur mampirnya ke Pantainya Mbak Kepo. Jamin rasa telur manjul. Udah menjauh semua penonton. Tadi eksis kok, jadi artis kok. Bakule dhewe sing eksis.